Manit toko-toko nemen ya ayam yung aduh mencorot maning yung man gerimangan ka cepret-cepret nah sing rukun bareng-bareng ayam berukun menungsa ora rukun ya kowe bareng-bareng notol ya ngeglik bae mangon ngeglik bae mau nang apa mangon tukun mangon ya silangan bangkok mangon ya dulu wis lemu ya wae udah gelem ngenduk ya bolo gelem ngenduk ya maning